entek Mas suarane wis ompong. Istimewa. Arep urip bebat rengan pas ya Mas ya. Pas. Iki yang iki bocah-bocah wani nyacat tak kuwaploke dhewe kok. Istimewa. Bunga susah bila apa tega lan pun kakang beh Rindi ngarep bapake menggeh-menggeh kon abdi kurang bisa lali nggih Mas MC amin nggih belajar nggih Monggo Pak Eko ya ampun. Berubah celuk ya Mas ya. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun amung tansah kadulu wewayanganmu duh Nimas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rucit ati lewatmu wong manis tansah cumandel ing pandoming netra misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko Nimas katresnanku bebasane tan kena tinuku sunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku bersama apa masih MMT kowe napa Eko juga lalu Mas Hari ya siap saben dina mung ngelamun jroning sepi samun amung tansah
Istimewa. Sembah nuwun Mas ya. Sembah nuwun Pak Eko. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Sehat selalu nggih Pak Eko. Nggih. Luar biasa. Ayahanda sinden kondange Tulungagung Mbak Rindi. Ya. Ngoten. Pak Eko, nuwun sewu niki umpami gentos Nduk Rindi ngoten pripun Pak Eko?